Sugeng Dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Nak ora dijawab ya tak jawab dhewe ya nak ya. Iya Mbak. Heeh. Niki tasih ketimbalan malih kalian Sandiwara Ketoprak Wahyu Anggara. Anggara. Pimpinane sapa ndak? Bapak Sutimen. Wonge sing ndi? Ayo piyayine. Ya sing gede dhuwur kuwi lho, Mbak. Pokoke sing gede dhuwur sing bagus. Nek gudhe iki gak ngatasi gudem wae. Gudem. Nggih. Ampun Pak. Mijing saking pundi sayang? Saking Dukuh Karanggeneng, Desa Purwosari, Kabupaten Blora Blora Mustika. Mustika. Iki ngono tanggapane murah meriah ya sayang ya. Heeh. 500 wis teko kene lho. Lah Tenan lho iki 500 nggih Bu nggih. Takokno Pak Jupri ndara 500. Iya 500 iku Mbak. DP-ne DP-ne tok. Heeh nggih. Niki kangge ngregengaken suasana ya. Langsung diparingi pambekang ya sayang ya. Heeh diwaca sik permintaannya apa sayang?
dari Lek Sur minta lagu TKW dengan TKW. Pak Pri Desa Mojo Mojo Delik, Delik, Kecamatan Gayan, Banyu Urip. Lek Sur engang pundi Lek Sur? Kuwi sing abung-abung kuwi lho. Wah merah meron. Kuwi Lek Sur apa Lek Sur? Ngono Lek Sur. Ayo Mbak, monggo Mbak. Ya, langsung diparingi ya nak ya. Ya semoga wahyu anggara katuran TKW.
dari Pak Sur sampun nggih Pak nggih. Heeh ya Allah. Iki gak enek sing nyuwun lagu ngono Bu. Monggo Bu. Disunat sampun tilem napa dereng? Halo Bu. Ya Allah Bu kanyepen. Engkang pundi sing disunat Bu? Niki. Kok kuwi. Ora ketok ya nak ya. Baju napa Bu? Baju napa? Oh biru, mboten ketinggal Bu. Iku lho, kula mbok sing Sing dolanan HP ku lho mbok kaya mbok. ndak sing iki etan dhewe kuwi lho. Pi apa Mas? Lah. Sing penting menak. Nah ngene lho. Ya Allah. Aku seneng nek abung-abung ngene iki terus karek. Mas, biasane nek metu ngene iki terus neh lho Mas ya. Heeh. Tenan ora njaluk lagu Mas, ora request. Sing penting rancak ya Mas ya. Sampeyan gak gelem milah anakku sing ndi ngono Mas. Ora. Pengen Mbak. Heeh. Ya tak panggil anak kono sih. Siapa sing urung nyanyi ya? Iki urung, iki urung, iki urung. Ayo urung. Safira sayang. Yuk maju ndak. Lah, iki ada si kecil mungil ya Allah ki anakku sing nomor ngguri dhewe lho. Nomor guri dhewe iki. Iki nomor ngguri dhewe. Iki anakku 5 jinah ki pake beda kabeh. Safira. Iya, Mbak. Mbak paringi lagu apa sayang? Dikasih Denok saja. Denok Mas, Denok. Pokoknya sawengi utuh ngono ya Denok. Ya, sesarengan Wahyu Anggara kalian Rahayu Adio juga cah tim lo punya. Ada Denok, sumangga.
Safira ya. Ya Allah iki Mbah Duk, Mbah Nang, Bapak, Ibu mboten enten sing nyuwun lagu, Bu. Mboten. Ya Allah, padha kanyepen lho Ndek ya. Tapi gak apa. Iki ngono sampe lali urung ndongakno sing disunat lho Ndek ya. Iya dindongana Mbak. Muga-muga dadi anak sing saleh ya Le ya. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Nurut marang tiyang sesepuhipun nggih. Nggih, amin. Muga-muga bejo donya akhirat sukses. Nggih, Amin. Iki sapa jenenge? Ini namanya Indah. Indah, ya maju sayang. Iki Ya cintaku Allah. Dek ojo jablas, ojo jablas. Hei, nek cek sakmene ki ra ngarah kejablasan. Lah, terus? Lah nek koyo ngene iki lho jablas. Lah sampai teko kono, Mbak. Lah ya aku lima Marani- kok iso. marani kan lah? Mambet tengok nek rambut ya aku rono ta mesti kok iso. Oke. Nyanyi apa, Dek? Sinarengan, mau. Loh, kok mau ki lho. Kok iso. Maksudnya ki mau sinarengan ngono, Mbak. Iya. Iki bareng namanya siapa sayang? Iki CSD kok mulai kalem. Ya Allah. Ayo semoga Mas katuran sinarengan sareng Wahyu Anggara. Terima kasih.
Ya Allah, Mbak. Gantian kok ya anu, Mbak. mati Kalau to. Mbak gantian sing sunat. Sing kuwi di, lho, sing Mbak. di. Ayo Sing nang di. sunat, kadang Ayo iki ditakoki, sing sunat. ditakoki. Sing di. Kalau Ora ketok ta, Nduk? Ndak kita sing apa Mbak, kita apa Mbak? kaos putih kae. Rek kaos putih iki. Lah gak kaos putih kae, ketoke kok kaos putih to. Sing lungguh iku lho, Mbak. Lungguh iki. Heeh. Alah sing gua abu-abu ki ta. Mbak sing nggo apa? Mbak iku. Piye? Ketoke Ketoke anu neme Mbak. piye? Jarene nganu. Piye? Omah Oh, tak tutuk wis. Ya Allah. Halo Adik yang dikitan mungkin minta lagu Adik. Oh wis ngeluh sih. Wis ngeluh. kayak dari Pramuladi. Tawani Mbak, tawani kabeh Mbak. Parani piye dalane lunyune ngene kon. Tawani Mbak. Tawani. Mah aku tahu tawa ora enek sing share. Mau tawa-tawa. Heeh. Mungkin Bapak Jupri ngersakne lagu Pak Jupri. Nggih, monggo. Halo Mas, mboten duet malih. Sampun. Heeh, isone lagu jarene Jambu Alas tok kok. Masa iya, Mbak? Iya, ngono nek ape duet enek ketoprak ning kene ngapalno lagu Jambu Alas Jambu telung Alas dina, telung bengi, loro mangsanem. Iku ngenteni pirang sawah iki, Mbak. Kok teko sawah? Lah, Terima kita kok sawah. Ya, nuruti permintaan saking wingke nggih, Mbah Dok ngersakne Gubuk Asmara. Asmara. Mbak Nomi. Yuk. Hah? Ora. Lingga. Heeh. Ayo nak maju sayang. Hi. Wahyu Anggara. Tim lo. Rahayu Audio. Anonomi. Fitri. Manda. Safira. Indah. Dira. Sopo ki? Desi juga Sipa Buana. Yo. Biyen tak goleren Cagatan podo nisan warna abang tanda isih prawan tanda isih prapat iku bek asam
orang jendet. Ayo jendet sik. Iki urung patek fasih kon jendet. Jendet. Ayo ki sing gedhe dhewe jendet. Ora iso jendet kok ngelan. Lah kaya ki lho ya cah. Ayo ndak. Catatan sajroning ati saya merati aku kowe dadi garwa Marga leren ning gubuk asmara. Ya Allah, iki ngono jek SMP ya Ling ya. Heeh, ora tau sinau gawene ngerpek ya kuwi. Ya ngono kuwi. Heeh, yuk katuran lila. Safira sing njaluk Safira. Ayo nduk bokonge. Ayo ndak. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku asinak sing lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wedokan liya Waduh, lara tenan nduk. ora nyono ora ngira kowe madon talining asmara tresnoku kang tulus suci rambut jaga malah bablenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu senadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa ngoncati Loh, ayo lila lila. Lila. Lilo atiku wis lilo senadyan batin ku kaloro-loro nanging aku ragu mergo aku wis kepadot tresno Wah, yuk Anggara kembali bergoyang yuk. ayo goyang mas Narana diparani ayo. sawer sik Dah. neh masa 20.000 tok Aku ngono isin no. apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku
kebacut tresno nanging aku ragu mergo aku wis kebacut tresno wis lilo Mas Sampun. Nggone dolanan dicukupi semene wae anak ya. Mangga Dara mangga. Kene sayang kene. Dah. Lah ya. Bosok. Lungguhane sayang dicepakno. Mangga Dara. Karo bendarane ya sing sopan to ya kok sok ngewehna kursi kok kaya ngene iki ya ora sopan. Gak mangga Ndara. Kaya ngene lho, marahi. Kaya ngene. Mangga Ndara. Lah gak kaya ngono piye? Ya Allah. Ngapunten Ndara nggih ngapunten ya Allah. Aku ki angger kurang ngono ki ya. Ya Allah. Maklum ya Andani Ndara. gak sok. Alah kok sok tuweles kayak ngene to Ndara. Dilapis sik. Kurang dhuwur. Kok teko kene to. Mangga. Nggih sampun. Daharan punika nggih sampun cemepak. Heeh. Sing iki wis ya wis padha mbahum-mbahum. Sing ngucek klambi wi lho Ndara. Tak kira mbahum-mbahum ngono. Nggih. Ora iso. Apa? Wong diwarai malah padha mblencang kabeh kok sok. Heeh, nggih. Jane ya wis bener, Ndara. Lah piye? Wong dindari padha mbladrah kabeh kok sok. Wong kon bahu-bahum ya malah padha nelat tunduk lho Ndara kok sok. Aku gak suka. Kabeh mau sing diturat mesti yo kowe to piye. Leh, nek kula rapi lho Ndara. Ora dawa. Iki ngono dicaplok kena nggo salat, najan ning panggung ginjalan ning isor ya salat. Lho, kok sok. Nggih saged. Anak-anakmu do wani karo kowe. Lah terah kula mboten patek kajen. Mesti tumindakmu iki sing kliru ra iya to? Nggih mboten Ndara kok. Nggih, pripun Ndara? Ora kurang-kurangi anggon ikut lawan pendaramu. Nggih. Seneng sing tak rasake. Saya dino saiki bendaramu enggak wis ditiwancine babahake apa siramu lan sak kanca-kancamu wis cepak-cepak ora kanggo babah apa gitu. Sampun Ndara. Apa wae sing kok tepake ayo. Alah, kanggo benceng to. Alah, sing cah luwemu punika pun belanja lombok. Lah sing niki wis belanja barang. Sing niki bagian tembungmu kliru lho. Kok kliru? Anggone babarake kok belanja lombok, belanja berapa piye to? Lah ngertose kula niku angger tomong to Ndara. Aja sembrono. Mboten. Sampun. Alah, sing niku mpun tumbas niku lho gerongan bayi. Sampun. Alah, ampun ngoten lho Ndara. Alah, empun tumbas tril pokoke sing ampun tumbas tril sampun cemepak pokoke. Pokok lahir langsung ngeng. Aja sembrono lho. Besok yen popunan gapeng iki wis lahir, ora usah dadak kangelan. Kita repoten mawon
Nggih, Ndara. Nggih. Lah ngene iki lho, sing tak gedhingi iki ngene iki pokoke. Winginane pun gantos ping gangsal ngono. Lah jenengan ambrolne terus kok kursine sok. Sampun, sak menika sampun. Nggih. Heeh. Ayo padha ning gurina, ayo.